bersama Krishna Production. Singgasana musik. Rasane ati kananda sengiting liya hanyawa aku kowe labu katresna Mas wong ayu tak dalu ojo sale katresna pancene tresna kuwi akeh patukan. Iki yen to aku sliramu ra diakoni Senadyan punya rapi sonompo bakal tak togo yen turun kapisah ringkaku ojo Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lampun tresno datang genah saking jaba karewangi tapateni lairi tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Krishna Production. derek maju patio Bisa namanya. Kang mas kowe sing tak sayang lalilo aku kudu kelangan Mas musti kane ati tongatu siji Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lampun tresno datang genah saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Ayam putih. Sikat yo. Kang mas kowe sing tak sayang lalilo aku kudu kelangan
Production terima Iki kasih. aku Romatul Bus di Plekoto. Wong